Napa kok ngefan kula barang? Nek Abah HP kula kan pancen luar biasa lah. Dewi iki apa lho, Pak? Ini lebih luar biasa lagi, Gus. Lah napa kok iso ngefani napa? Kita jauh-jauh dari Pekalongan sampai sini nggak nyasar lho, Gus. Oh, alhamdulillah. Berarti mepe apik, mepe. Wis di-upgrade. Iya, tapi kita nggak ngikut Google loh, Gus. Mau cari alamat sendiri. Loh, piye takok? Tanya. Ya enggak, kok supirnya aja sih, Gus. Sae. Istimewa. Lah nek niku turu tangi-tangi ya teko Galvalum kene, Pak. Saya minta barokahnya amin, biar amin. Suami aku itu panjang umur, waras, sehat. Pokok mboten diseneni niku lho, Bu. Mboten nate, insyaallah. Nek mboten nganu wonten perkara. Oh. Ya wis, bebas. Sak sirmu arep kok kapakne lah, Bu. Nggih, nggih ngapunten Gus. Nyampe mriki sing dirasakne napa ngoten niku? Kula ki nikmat, Gus, mboten wonten liyane, Bu. Seneng? Nggih. Lali karo barang-barang. Mboten, kula mboten lari. Pun monggo niki hadiah akeh dan akeh tenan, universitas terbuka niki. Sorsengan ora kenek Mas Bagus. Gak di setting ya, dereng nggih. Alah sak keneke ora usah maca bingung biasa ngono. Ngendi, Dos? Ndang Mahmudo mau manut jalan Bagus iki ya. Kok enek wong apik kaya ngene. Bejo-bejone Mas Ihsan duwe kanca kaya Bagus ngene ya to. Apik blas, gek posone ya kemput. Ngapunten Gus, mboten sombong. Heeh. Aku anu mboten kenging Gus teng Sorsengon. Ya sak keneke kene sik. Mriki mawon. Nggih. Niki pangestune duka kapan niki dibongkar, tapi niku lekas dipasang no seng-senge ya. Wis arep di niki alhamdulillah ndik wis enek sing muni Gus, kula genthenge kula napa-ne alhamdulillah nyandungane cukup ya. Nggih, sampean ya aja ngoyo-ngoyo peh aku kudu jariah ning kene mboten usah. Kula enggak pengen ngrepoti panjenengan, tapi nek jenengan enek sing sir monggo ngono lho. Engko to wertekan, peh iki kok pondok mbangun nggih aku pas ora duwe apa-apa tenang, enggak usah enggak apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Kula pengen terang repoti jamaah ngono lho. Nek iso aku malah ngekeki ngono lho. Pengen kuwi kabeh sugih ngono. Tapi yo lucu kuwi kok. Angel ya ngono kuwi. Sing kere sapa lagi lho pinter iki. Iki muni. Lah yo sapa sing kere nek kabeh sugih. Wis ngono kuwi. Ke jamaah yo ganti-ganti wis cetok. Sing rombongan ngono jajal. Sing rombongan. Niki Gus ya. Nah, Pekalongan. Pekalongan sih. Wah, Pekalongan iki aduh tenan kuwi. Tau rono ta dhewe. Nggih, daleme Abah Habib Lutfi. Niku Mas Bagus, Pekalongan niki lho. Ijen. Nggih. Rombongan dari Kabupaten Batang. Jenengan? Nggih. Namanya siapa? Kecamatan Subah. Ibu Hajah Rumiti dari Gondang. Gondang niku pundi? Gondang Kecamatan Subah Kabupaten Batang, Gus. Batang. Saya jamaahnya Habib Lutfi, ini izin mau malam Jumat Kliwon di Gus Idam. Oh niku malam Jumat Kliwon. Lah ini Jumat Kliwon. Besok biasanya kita kunjung ke tempat Apa? Habib Lutfi. Nggih. Lah niku kok dugi mriki pripun Bu ceritane? Kula niku rombongan, diajak dari rombongan dari pasar, Gus. Pasar apa pi? Pasar Subah. Dari tadi malam. Tadi malam kayak Sita berangkat jam 9. Terus sampai tempatnya Pak Soekarno subuh. Terus? Ya, saya subuhan di sana, langsung kita yaroh. Nggih. Lepas yaroh, kita ke sini langsung jam 11 kita sudah sampai ya masjid itu. Jam 11? Iya, jam 11 tengah hari itu mau nunggu sholat. Jenengan ngeten iki umure pinten, Bu? Saya itu umurnya 55. Empane kaya kanca SMA ngono, telu niki lho. Karo nyekel karo omonge. Iya, setengah tahun lagi kita dapat cicit ya, anu Gus. 5 pinten? 5
55. Oh, setengah abad loh ya. Setengah abad. Wis alhamdulillah. Napa Bu kok pengen mriki? Kula niku ngefan jenengan, Gus. Napa tuh Bu? Kula ngefan Habib ini sudah biasa Jumat Kliwon sekali kita datang. Tapi Gus Idam kita kan nggak tahu alamannya, kalau nggak rombongan kita nggak nyampe sini, Gus. Oh, napa kok ngefan kula barang? Nek Abah Habib Lutfi kan pancen luar biasa lah. Dewi iki apa lho, Pak? Ini lebih luar biasa lagi, Gus. Lah napa kok iso ngefani napa? Kita jauh-jauh dari Pekalongan sampai sini nggak nyasar loh, Gus. Oh, alhamdulillah. Berarti mepe apik, mepe. Nggih. Wis di-upgrade. Iya, tapi kita nggak ngikut Google loh, Gus. Mau cari alamat sendiri. Loh, piye takok? Tanya. Ya enggak, kok supirnya aja sih, Gus. Sae. Istimewa. Lah nek niku turu tangi-tangi ya teko Galvalum kene, Pak. Istimewa, istimewa. Heeh. Tibakna aku ijik goblok banget. Bu. Ya, Pak. Berapa orang? 33. Ini nanti langsung pulang. Enggak, katanya mau ke tempat Pak Gus Dur. Gus Dur. Pak Gus Dur. Lah iya, saiki kene iso dadi rondon ziarah wali, ziarah makam Bung Karno ne piye? Tapi kula njan dongakne urip terus lho ya. Nggih, Pak. Nggih, Gus. Kula tak ngaji ngene iki. Saya juga mau minta barokahnya. Saya mau minta semoga sukses, semoga panjang umur, berkah barokah. Amin. Duwite sing kathah mambrah-mambrah kangge sak Mekah Madinah. Amin, amin, amin. Putrane pinten, Bu? Kula putrane kalih cucune 5. Hari-hari ini napa kegiatan jenengan? Kita DRS, Gus. Wah. Di rumah saja. Wah. Kita lulusan S1 loh, Dos. Apa itu? SD Gondang 1. Wah, gila. Istimewa. Kalau nggak pakai SMA, Pak, kita boleh kuliah, Gus? Boleh, tapi nanti kejar paket dulu. Oh, kejar paket dulu. Lah paketnya saya dari SMP sampai SMA, Gus. Alah ya paket dihemat ae. Aku ya mumet. Ini Jan dapat hadiah dari UT. Alhamdulillah, barokawah. Mari kuwi tak kei hadiah apa to, Pak? Ini, Pak. Sarung. Nggih. Iki sing kok didum sapa sing sarung, sapa sing tas. Saya minta doanya Wong untuk telu suami toh. saya yang nggak datang, Gus. Heeh. Mau minta doanya, ini saya sudah beli aqua untuk mau bawa pulang ke Tapi sehat toh? Tasik. Oh nggih. Kulo mboten pengen dadi rondo, Gus. Lah nggih, muga-muga terus sehat. Nggih, kulo pengine wa dunya wal akhirat. Nggih, amin. Wis ngono kuwi luar biasa. Sing setia, Bu. Nggih, kulo mboten tak nganu kok, Bu, mboten tak sentak-sentak, mboten nate. Heeh. Malah saniki niku nggih sekedhik-kedhik nggih wonten cobaan. Oh, napa? Bojo kula niku anu sakit. Mboten, Pak, mboten usah. Setunggal mawon sudah cukup. Lara napa lho, Bu? Kencing manis, Pak. Gus, kencing manis, Gus. Lupa. Nggih. Sorry. Sorry. Saya minta barokahnya. Amin, biar amin. suami aku itu panjang umur, Waras. sehat. Pokok bersama mboten kita. diseneni niku lho, Bu. Mboten nate, insyaallah. Nek mboten nganu wonten perkara. Wow. Ya wis, bebas. Sak sirmu arep kok kapakne lah, Bu. Nggih. Niki ada rezeki uang sebagian dari UT, dari Universitas Terbuka, Iya. sebagian dari sarung mangga. Oh. Kita kei 1 juta. Alhamdulillah barokah, Gus. Semoga panjang umur, Nggih. pondoknya masih semoga melebar jadi yang megah meriah. Nanti kapan-kapan kita bisa datang ke sini lagi, Gus, kalau mana ada umur panjang. Amin, amin. Niki tak lebokne niki sarung Gus Nggih, Idam series. nggih. Niki kalih engko didum dhewe. Matur suwun, Gus. Nggih, ampun. Piye arep ngomong apa nek dibisik kancane kuwi? Lah niku sarunge kok kalih mawon, Gus, wongane niku sing nderek tiang jaler niku sekawan, Gus. Meneng bae. Oh, nggih. Berarti mengke kurang pinten 3? Kalih mawon. Kirang pinten?
Lah niku mun wonten kalih nggih kirang kalih mawon, Bos. Sarunge kirang kalih. Nggih. Pun mungkin tumbas tengah jeng. Matur kesuwun, Gus. Nggih. Nggih. Bu sinten wau? Bu Haja Rumeti. Nggih, kula ngapunten ing kathah nggih. Nggih sami-sami kula nggih ngapunten Nyampe Gus. mriki sing dirasakne napa ngoten niku? Kula ki nikmat Gus, mboten wonten liyane, Bu. Seneng. Nggih. Lali karo barang-barang. Mboten kula mboten lari tasik sadar. Oh. Kula tasik sadar, Gus. Gila. Seneng aku ngene iki. Nggih pun ngoten mawon nggih Bu. Nggih, matur kesuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta doanya saya pulang ke Jawa Tengah, insya Allah paringi waras selamat berkah barokah nggih. Nggih. Wonten lepat kula wonten pangapuntene ingkang kathah. Nggih. Saklaginipun niki tasih wulan Syawal Bu Pak Gus nggih. Nggih. Mohon maaf lahir batin sesama umat manusia semua ada salah. Nggih, pun cekap. Tapi ampun wangsul riyin mantun donga mulih. Kula mboten ajeng wasul riyin, mungkin niki nggih ajeng nginep ten mriki angsal napa mboten Gus? Bareng. Nggih. Kalau minta foto bersama boleh enggak Gus? Nah, nanti insya Allah kalau kuat ya. Oh iya iya. Nggih. Heeh. Niki kula mboten ajeng ngomong-ngomong. Pun nggih. Iso lucu kaya ngono. Apa iki Pak Sul? Dhuwit. Wong-wong sugih meni nyapa ya.